saking uluning bumi berkaya mong tani wujud ambengang sedepok kadamel milujengi anggenipun Mansur ngedekaken pekeninggal sageta tentrem ayam jenjang permanam kalih sambi kala asabeka pangestunipun Kamagung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwanem ingkang sami katuran pinaraan menggiriki sedayanipun sego golong anggolongaken dinten 7 pekenan gasa sasi 12 uku 3 dosa ngeracuk kala dina jabung uku wasangar jatingarang taliwangke dawa wonten dinten Rebo Kliwon Rebo Wage Kemis Kliwon Mansur ngedekaken pekeninggal sageta tentrem ayem jenjang permanem kalih sambi kala asabeka pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwanem ingkang sami katuran pinaraan mengriki sedayanipun jenang wedha utawi jenang abrit jenang asal usul saking bapa utawi saking biyung kenikmatanipun bapa utawi biyung kepiyaripun dados 7 perkawis kawasta otot balung kulit ulu cumburah lan lintunipun ingkang sampun majiwa salira dumateng Mansur pramila dipun casi bekti mugi-mugi jangkung rahayu wilujeng Mansur anggenipun pados pangipa jiwa serintene sedalem kalih sambi kala asa mereka pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwahanem ingkang sami katuran pinaraan mengriki sedayanipun sekol suci ulam sari ngawonteni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sekabat sekawan Abu Bakar Ngomar ngali Syekh Suwada Mukmin pramila dipun casi bekti mugi-mugi jangkung rahayu wilujeng dumateng Mansur anggenipun ngedekaken pekeninggal sageta tentrem ayem jenjang permanem kalih kasesenan dumateng derek sepuh wiwahanem ingkang sami katuran pinaraan ngriki sedayanipun nggih apem sacupit Mansur kintu donga selawat dumateng sedaya leluhur jaler estri sepuhanem ingkang krimatan utawi boten krimatan ingkang tebih utawi ingkang celak pramila dipun saosi kintu donga selawat ahli swarga tambane imanipun menawi gadah kelepatan dipun suda kalepatan lepas soparane jembar kubure diaku marang Gusti Allah ingkang saturan segawara ngawonteni bumi Siti Slamet bumi ingkang dipun terpi bali wismanipun Mansur bumi ingkang dipun terpi tarup agung wonten dalem ngriki mugi-mugi tansah maringana rahayu wilujeng dumateng Mansur anggenipun pados pangipa jiwa serintene sedalem kalih sesambi kala asabreka pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh wiwahanem ingkang sami katuran pinaraan ngriki sedayanipun wijiki tri karangkirna ikal bakal banjaring Mansur ikal bakal ingkang mbubak kerawang agami Islam sak tanah Jawi ikal bakal ingkang mbubak kerawang dusun ringin kembar lumebere desa Karangrejo pramila dipun casi bekti mugi-mugi jangkung rahayu wilujeng dumateng Mansur anggenipun pados pangipa jiwa serintene sedalune kalih sing sambi kala asabreka pangestunipun Kang Agung tansah kasenang dumateng derek sepuh miwanem ingkang sami katuran pinaraan ngriki sedayanipun nggih sekor punar kadamel anjemukaken pusaka budama ingkang damel makarya dumateng juru pangestri sageta majemuk dados setunggal mugi-mugi maringana tentrem ayem dumateng sedaya warga ingkang sami tandang tulung wonten dalem mriki sageta tentrem ayem janjang Sayyidi Rasulillahi ajmain Allahumma tulak tangguh wonten bilai saking etan tinulak Raja Iman Kabula Slamet wonten bilai saking kilen tinulak Raja Iman Kabula Slamet wonten bilai saking kidul tinulak Raja Iman Kabula Slamet wonten bilai saking ler tinulak Raja Iman Kabula Slamet slameta ingkang dipun slameti slameta ingkang dipun nyelameti Allahumma antupani bumi paring rejeki jagat paring kuat siti pertula nulak sekabeng panca baya biramatil ratune nyawa biramatika ya hamar rahimin rabbil injati namasipun ngalamu salim alhamdulillahi rabbil alamin
Mulpatekah. Video mas. Iya ya.